Anu lho Yud nganggo dudu. Iya. Oh. Asik. Aduh. Bersama dengan Semar Mulyo. Tambah balik ada semuanya. Ayo Bunda, boleh di sini. Ibu Tati. Ibu Tati, goyang dong. Aku iki tukang tambeleban. Uripi sandalan. Ayo Mas, Jati Serono bergoyang. Golek mangan, duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aduh, so pade. Tukang tambeleban, rezekine Ayo Bu Tati. untung-untungan. Nasib apik, duit kantongan. Wayah apes, wetengku krasa koncongan. Bapak nggak mau goyang, Bapak? Semar Mulyo lo ini. Oh siap. Habis ini ya Pak ya. Mas Boge. Macedor. Dor. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedor. Dor. Ban pecah maneh. Esok rezekine tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Sabut dong Pak De. Oh nanti. Patung ya. Siap. Sur. Aku iki tukang tambeleban. Uripi kandalan. Ngarewangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Tukang tambeleban, rezekine untung-untungan. Nasib apik, duit kantongan. Wayah apes, wetengku krasa koncongan. Pak Heri. Ibu mau goyang Ibu? Monggo keluarga besar dari Malang. Mas Yogi. Macedor. Dor. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedor. Dor. Ban pecah maneh. Esok rezekine tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Oe, tambah numpuk. Semar Mulyo. Siapa coba?
mah ya. Ya, joget toh. Seperti yang Spesial buat dulur-dulur Madiun. Semar Mulyo lagi. Wis kadung sayang, wis kadung bersuang, hati wis nyaman, nasi topo soang. Spesial pasukan belakang. Modal satuanmu walu, sare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sangkane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Yo! Nopo awak dhewe mbiyen yang punya request? Aduh, yen akhire ati iki sing diremo. Kabeh kuwi ora sing tak celuk. Jare wong tuamu wetone ora katon. Kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Semar Mulyo, iya. Yang punya request spesial pasukan belakang kau iki. Jogja Solo. Mangga pasukan nih yang punya request. Tarik satuanku telu, satuanku walu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Kok kaya ngene abot sing tak rasake. Kaya ngene abot sing tak rasake. Ayo cah, ayo nopo awak dhewe mbiyen kepadha. Yen akhire ati iki sing diremo. Kabeh kuwi ora sing tak celuk. Jare wong tuamu wetone ora katon. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Nopo awak dhewe mbiyen kebeton. Yen akhire ati iki sing diremo. Kabeh kuwi ora sing tak celuk. Jare wong tuamu wetone ora katon. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Sampun. Oke, kalau weton sudah yang punya belakang. ya Mas Ade. Asik. Mbah Suro, monggo Mbah. Ya Mbak Suro.
ya. Hormatilah ibu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangi
Engko bar iki metu anu ya, merah jambu. Matur suwun wis ngancani aku selama iki nguati rasane hubungan iki berlanjut tatap melakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau narine tengah udan Sengaroy Kedaden tenang duwe omah sing rapisi kebak katresna kebak kasih lan sayang ngobrol ono enteke ning tengah wengi tetes embun sing
lagi Mas Landa. Asoy. Yuk.
sinau nari ning tengah hutan Betoroko nyanding tresno. Terima kasih matur suwun.